Ngaturaken wilujeng daluripun diajengan Yu Nur. Iya. Ora ngono. Piye? Kowe ora tak demok, ora tak kapak-kapak ketik polahmu kaya. Hah? Lho, ini refleks, Pak. Aduh. Ini Santai, ada apa ya? Tuntut. Tuntut. Ya. Cek tak aturke uluk sik ya. Ulukmu kaya ngopo Uluk tok? tak tokke sik. Mangga. Injih wilujeng dalu katur Bapak Ibu sedaya, Bapak Mas wilujeng lenggahan kanthi sekeca sinambi midhang lan mirsani campur sari OHM. Ya apa to artine? Artine Boleh tahu enggak? aku melu ya lagi iki kok ya. Enggak ngerti to. Urung ngerti. Artine iya. Kowe kuwi mesti bengi iki. OM. Kok ngerti? Lah terus M berarti OHM. Menika pimpinane sinten? Adi Mas Pertuk. Biayane ingkang pundi? Piyantone sing bagus. Nanti mau. Pertuk. Lah kok malah sapa pawon kae iki benake geni, ucap bagus. Oh, itu. Wo, bae depeple nang isor. Statusnya apa, Pak bosmu? Ora ngono. Kuwi iki bau kaya aku kok entuk ngurus-ngurus. Lah kok gak entuk? Ya aku pengen ngerti ya kuwi iki hak-hakmu. Lah ya aku teko. Sing ngendi hakmu ki? Iki. Ayo ki diaturke apa panjenengan pelok? Pelok 6. Oh 6. Pelok barang apa slendro? 6 ya. Aku ngerti ya. Iki musime kowe ya kudu ngerti musimku ngerek. Aku ndek wingi ngerek melu kene Mas Likin iki lho. Kan aku anak buahe kono. Dadi kesel suaraku kok gerok apa ya sepurane ya jeng ya. Mbok kuwi teko sak patine ya tetep ngono kuwi. Seneng kowe ngono kuwi. Lah wong pita suaramu kuwi ngono kuwi ket biyen aremu mau tak tekoki. Oh, malah ya kene. Yang nyanyi ya. Tak bawa sik. Halah, sabar ngono lho. Hati-hati lho, Pak. Niki ki dereng Cina. Oh, nek Cina, awas. Yo. Hik. Apa urek go? Iki henor apa? Asingo. Aku ki pitakon diajeng. Wis 3 tahun kepungkur ora pinanggih. Ning pitakonmu nglarakne ati, Mas. Mosok kaya ngene boloke tur apa singa mripatmu ki nang endi? Kowe ora ngono ya, Jeng. Tega-tegane marang Kacang Mas. Kakang Mas. Oh, Kakang Mas. Terus tak penak-penake untuk kuliah karo gandrung kok. Rekae kita sesideman ya. Oh, karo lungguh ya. Iki rek ya pas menenek apa iki? Apa jenenge iki? Buk ya. Apa? Baleni apa ora? Ndang Mas lak isen. Wo, silitmu ora silit ra sopan. Setan iki. Rupa ayu
kulit kuning ngemu kiring tak ada keduwek lho kok wis demek-demek kene iki aku ya terus piye ngono lho Mas lah duwek kaya apamu kekasihku kekasihmu lah piye to ora peduli duwek ora peduli pertuk ora peduli sik kok nyebut ora peduli petuk lah petuke sapa lah mak kowe jare kae duwek kae sapa yang kuwi yangmu heeh lah kowe jare ya arep diglene wah lancang iki ah pelanggaran lanjutke bawane ya tansah gawe bocah dorese ya. Ora paragane OHM santai ku nek sentimen teram to karo aku. Lah tabuhane ndak yo terus koyo ngono kuwi ya cah. Ah. Kene MC lagi muncul arep kondang arep dijeglokke. Yo. Yen pinangge hanglo ledo iki bawa leh gawe dhewe lho Pak angin lho Pak jenengan apa saged kok ngerti lho wong wining buku catetan ning anu gak enek kok tak goleki ya mesti lemu gawe dhewe hajroning eling mung tansah guyah guyu lewe yo nganu nok mula cah-cah melu slering lah kan ngikuti kowe lah sing bawa kan aku kaya kudu manut aku oh alah aku takon diajeng iya Kang Mas apa seliramu rondo tekokmu rek gak penak orane kok gak penak jeng 3 tahun kuwi mau lho lagi ketemu bengi iki kok ya tekok suara ketemu ya statusmu saiki piye ngono mosok langsung mak bedunduk apa kowe rondo lah seneng apa aku nek dadi rondo tiba legena tibane iki apa kowe seneng nek aku dadi rondo ya seneng lah apa seneng to nek aku dadi ya jeng op seneng to nek aku dadi rondo seneng lah apa kakane prapatan tukul garute gek pegatan tak surute diajeng oh sinten nggih Pak nggih sing mboten seneng lah wong ayune kaya ngene ning aku gak seneng karo sliramu Mas ojo mbok peksa bakal tak rudo peksa diajeng aku coba peksa apa duweku tak bleke nang kowe gelem gak wong aku ra seneng mbok bleke awakmu bocah iki piye to lah piye aku tek malah bingung lah panjalukmu apa njalukku Mas duit walah gede iki lak pake sapa kae to iki pah gak pake ganteng to iki halo bro wah sehat oh iki awak telepon aku jebule oh telepon mau kuwi tambah gantal kuwi mau telepon heeh iki tak Assalamualaikum Waalaikumsalam kanggo Nendi Nur aduh iki sapa iki suarane nek tuwek suara tuwa ceritane manteng anu mosok lali karo aku pake gantol tak eling-eling pake gantol ki sapa walah jebule iki to yo kuwi sing yang cungul kae heeh panti gondo nah kuwi penggemarmu kok rajane sawet yo teko kene ngono lho ora ngono kok yo gelem yo seneng to jane iki heeh
yen torondo tak piye diajeng Kang Mas menika dilebetke napa ingkang jumbuh kang ginayuh kadosta teka kang jinangka bengi iki enem ya leboke enem iya panggodane katresnan kemawon nggih mbiyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglong padang dada tanpa apa dengri nasa jemprong kaya wong kelangan betung gelak-gelak wakasaning pun diajeng nggih pun lho bengi iki tresnaku kang kepati-pati marang sliraku diajeng saestu tan ana wanita liya kajaba sliraku diajeng bunga susah dilakoni ya jeng ya insyaallah iya ya jeng insyaallah biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglong batang dadat tanpa apa tanri nasa Kang Mas piye aku ngrasake joget mutik kaya bocah kono kae bocah kono kae sing ndi meneh ta idiot piye-piye nek mbok salahke lah mung gak pas kok lah kowe nyelot ngedon nyedaki debok yo anggur debok timbang kowe tenin nek aku trimo debok iki mbok tak kapak-kapake iki lho ora apa-apa lah nek kowe jal pancen kowe wanita sing ra hebat wanita sing keparat karo bojo nek mung maido eneke mung gawe nesu gelem kowe tak pegat gelem banget aduh dek aku wis tobat delok maneh bakal tak pegat mung kari ngenteni gagal
Ndang coba. Ya Mas Duwe. Coba. Duh. Jali ki Wek. Ndang Wek. Meneng. Lah iki kan enek dayane. Dadi ki nyetrum ya. Lah kok iki. Ning yo pekon aku. Lagi sadar yen kowe pekok ngono to, apa? Lah kok aku karo iki gelem lah ya sing pekak. Lah iya lagi sadar kok. Alah, kowe gak apa-apa. Sithik wae. Kok sithik, mbi bocah ya nyah-nyah kabeh kok sithik. Lah wegah sithik wae kok. Berang persen? Yang sithik berarti aku mbok bagi sithik. Tak kei angin tok mak tes wis. Alah paling yo mati. Ayo. Kowe kok ayo. Kok ngendi mau? Apa pancen wis ento nek yen opo saiki Saiki ne opo? Wong ayu mbok aja bingung tumlawong sademahan jemprong kaya wong kelang piye diajeng Nur? Saiki aku tak tekok. Takok Nek kowe piye? pancen pinter ya. Pinter piye ya? Ketekke ngopo kok nek medun buntut dhisik sing nyambah lemah. Piye? Ketekke ngopo? Ketek. Nek medun kok buntut dhisik sing lemah. Lah buntute nglamberno kok. Udu. Lah piye? Lah kowe ngopo gagas medune kethek? Lah kowe ngopo kok takon? Ayo. Gecek kok ya. Sik, aku yo ora trimo. Piye? Kowe pancen pinter. Heeh. Indonesia terdiri ada 34 provinsi. Mosok Nggih, Dik, saiki 34 aku melu tes kok. ora 27 ngono. Ben kuwi, saiki 34. Pulau Jawa terdiri ada Alah. Kae mongklong mbok kebo kae. Wong Pulau Jawa terdiri ada piro kok nglangon kuwi. Apal jangan. Enek telu. Weh, pinter. Kliru. Alah, kae sapa meneh? Sapa mau? Enek telu bener. Api. Sebutkan. Jawa Barat, Terus Jawa Tengah, Jawa Tengah, Jawa Timur. Jawa Timur, pinter sekali. Dan di kota tersebut, di antara provinsi 3 itu ada kota yang sangat terkenal. Oh, apa wi? Dan iku nanti disebut lo ya, Yo. disingkat lo ya. Oh. Jakarta Utara disingkat Jakut, Semarang Utara. Semut. Lah, yo ngetan Jawa Timur. Yo. Jember Utara. Apa Pak? Yen Oh, rambut. lah kok rambut iki Pak iki nemu Jember. pirang perkara. Jember Utara. Jakarta Utara, Jakut singkat 2 kata Jakut. wae ya, 2 kata lho. Yo. Ya. Semarang Utara, Semut. Kalau Jember Utara, Jemput, Janggutmu wi lho. jemput, Janggut. Gak iso. Kak, Lah guys dijawab kayak pinternya sapa iki? apa mau? jemput, Jemput. Kok iso jemput tak ngono engko? Jakarta Utara, Jakut, Semarang Utara, Semut, Jember Utara. jemput. Lah ku wonge sopan lho.
Kok iso apa? Kok iso? Aku pinter. JEM. Heeh. Jem. Wah, sapa kau? Malah dicekake ora. Kene tok gak ngerti kok malah dicekake. Ya. Ora. Wen jenenge Pak Dindemin kuwi gak sekolahan. Krungune ya kuwi mau loro mau disingkat. Sik. Ndi mau? Sing ndi? Iki ya. Alah ora usah wedi. Aku sudah jina. Ora usah wedi. Desel-desel ki maksudnya piye? Nur. Kita harus operasi. Napa? Gledah. Duwe apa ora? Wah, kowe iki ra nyetok. Lah iya. Aku nek gledah ngono kuwi yo nggon tertentu ndak yo terus wong sakmene mbakne. Nyak bebet digoco bareng. Ya, lanjut keneh kegiatan ke. Tak sowan marang sliramu. Apa piye? Iki apa to? Apa? Iki lagune apa, Bang? Ya wis meneh. Delek-delek buat kasane woro. Mau ki wis kowe mandek aku terus tekok. Aku terus tekok kethek medun ngapa buntute ning lemah sik. Wis kuwi mau kok iki terus bar kok. Kuwi meneh cok. Kowe ngerti ya Nur. Pengendangin potongane lemu ngono kae. Lalen. Roh penggokan mandek. Oh, ngono. Nganti nglangoni gange pira kuwi lho, dindeki kabeh. Oh, ki menjane wis bar kok malah teko kono neh. Bar piye urung bar ya? Lah aku wis krasa bar kok. Suwek ya. Oh, sik aja linggih sik. Ugong ah. Ugong. Tutup endang. Mbok tutup karepmu ora ya karepmu. Ya wis. Mimik ben kuwi piye to tanggung jawab? Ora njaluk bayaran po? Lah ning tutup karepmu ora karepmu. Ya wis. Oh iya ya. Wis. Ya wis linggih. Si ulah-ulah. Si ulah-ulah ngene iki to. Urung bar kok aku lego kok mbok ora mbok sengeni. Lah jare wis. Ya wis tutup bersama-sama. Ya. 1 2 3. Tak suwun marang sliramu. Aja lali janji prasetyamu. Tresnaku kang satu takkan kulos ngerakani jiwaku. Hanjrah ingkang puspi tara kasiliring samirana Sekar gaduh